Sayang, awakmu nyanyi ayang-ayang ya. Karo Mbak Sasa. Karo Dek Sasa ya, Dek Sasa. Cintaku. Waduh, diundang cintaku. Wong loro cintaku kabeh ngantek bileng aku. Upama tenan kowe rasa mantep. Oke. Nana. Aku mbembo moh kok terus parani terus aku mbok cium-cium ngono. Lah ngono ya, cium-ciume piye no? Ana ding ta, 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 ding ta. Niki lho wong ayan, Pak Bu. Tabane kok malah kayak barongsai. Dari seluruh masyarakat. Thank you, see you next time. It's okay dan Jeng ben nganu Mas Noval kula jak dolan ning gone Jolang niku, cedhak omah kula ya. Oh Mas Noval ini sambungan bola bali lho, Jo. nggih. Heeh. Iki dadi sok tak jak mampir ning omahmu. Nggih. Niku omah niku nggih markas niku elek-elek ono tokoh niku Mas niku. Sok ben dadekke tokoh niku. Ah, nggih. Gadah nggih perkumpulan. Tanggane Pak Sigit sing ngawur kula, mboten kula sing ngawur Pak Sigit. Nggih. Soale dhisik kula. Kowe ora kena meri karo aku mergo aku sok ben arep disawer akih karo Mas Noval. Nggih, ora kula wis ora iri belas. Pun matur nuwun anjenengan nyanyi ya ora penak, nggih. Nggih, pun Senengane lagune niku ayang-ayang. Oh, nggih. Karo Pak Haji Warto. Terima kasih. Matur nuwun Mas Noval. Sukses selalu Mas Noval. Matur nuwun Mas Noval. Muga-muga tak dongake Mas Noval muga-muga ndang entuk jodoh ya, Jo. Amin. Loh, Aku jodohnya. iku mau urung. Apane? Urung garwa to? Dereng tesih legan. Walah jenengan iki piye kok urung garwa to, Mas? Jenengan mara nggen kula rebu pon. Kok goleke jodoh? Lho, ya kula takoni. Takoni apa? Ya kepengin dijodone sing kepiye ngono. Iya. Lagune ayang-ayang, Jo. Oke. Iki ana Mbak Sasa karo Mbak Mbak Hani. Duh. Iki upama sindenku kaya ngene kabeh bayo. Pripun, Pak? Kan sampun. Dodo ora tau izin. Apa meneh sing nyiter kuwi? Walah. Lagunipun ayang-ayang nggih. Wis ae. Jo kelingan nggih Jo ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang. Sanes. Sanes nggih. Sanes. Sing ayang pripun lagune? Ayang-ayang ku ayang. Niku. Bener. Tunggal. Awakmu kok pinter to sayang. Kok kowe kok mak-mek karo Mbak Hani? Wong Wong Mas Noval sing bayari ora wani mak-mek. Aku bayari sinden ya ora wani mak-mek sinden. Lah amargi di atas panggung. Nek ten ngandhap nggih. Awakmu ki jatahku bengi iki. Ngaten. Dalang kok iri wong dijatah dhewe ya. Jatahku apa? Gedebok. Kuwi lho ya mulus glowing ya. Lah iya. Glowing. Sayang, awakmu nyanyi ayang-ayang ya. Karo Mbak Sasa. Karo Dek Sasa ya, Dek Ya, Sasa. cintaku. Waduh, diundang cintaku. Wong loro cintaku kabeh ngantek bileng aku. Upama tenan kowe bojomu loro kaya Mbak Sasa karo Mbak Hani kowe piye, Jo? Lah pun Pak Igit, aku wis ora ngantek sepasar mate aku. Lah kok iso mati wong bojomu loro ayu-ayu. Rene mikir ora mergawe ranti dhuwit tak tinggal mergawe wedi nek dianu wong ya. Mumet wis. Mok pikir terus sesuk kowe alum-alum. Cilik matek langsung. Oh iya. Ya kok tak ewangi nyambut gawe, Mas. Nah, sayang. Dodolan onde-onde kaya Mbak Lila lho. Oh, Sembarang isi enek ku kene Mbak Lila isi degan, isi parutan klopo, isi kikil, barang isi botol. Sesuk diisi motor bareng malah Oh, laris. hadiah Iya. kuwi surprise. Sayang Dek Sasa nyanyi ayang-ayang nggih. Iya cintanya aku nggih. Kak iya cintanya aku ya Allah ya. Krungu dhewe cintanya aku. Jare mbak-mbake krungu kudu mutah lho. Alah, krungu dhewe cintanya aku. Alah, cintanya aku. Alah, delok kene rasane kaya matahari terbit kono kaya grahana. Mbak Sasa, Nggih. upama padha legane lho antarane Julang karo Dalang ngono sampean pilih sapa? Upama lho. Kula milih bojoku dhewe. Ora iso Bener, der, bener. So. Ora sadar. Wis
Wis. Ora kaya Hani, ora kaya Hani. Ora sida Hani der. bojoku dhewe. Wis, Hani ki anu. Awakmu ki Mas yo endi mau bocahe? Gurimu. Awakmu ki masih bojo melu nek ning panggung ki nggep ae nek awakmu ki legan nek perlu bojomu ki kono lho. Wo. Yang ngalese aja ning kono sampean. Iku nek bojone Sesone nek melu ki kek ana obat tidur. kaya Ya, aku Jol. lho. Di antimu. Kaya aku lho bojoku tak ombeni CTM 2 kilo. Lah yo. Yo muntruk kuwi engko malahan. Sok nek tak takoni milih dalang apa jolang, kula milih jolang. Kok jolang nyaurane mripatmu bidak. Yo, lagune ayang-ayang ya. Yes, Iya, ya. Dek. Dados Mbak Sasa dan Mbak Hani. Yo. Cakraning Hani Kusuma.
nada gamelannya agak tinggi. Nggih. Bes nadane. Besi. Bar bes engko diunggahke share. Dadine Beser. Terima kasih Mas Krisna. Suka wayang kulit ya Mas Krisna. Pokoknya gara-gara nonton wayang kulit saya seneng. Iya. Mas Krisna niku asistennya Mas Noval. Asine seneng sindene niku Pak. Sing garai seneng nonton wayang niku pemuda-pemuda zaman sekarang nggih sindene. Iya. Ngono kuwi. Ngejok bareng. Tapi juga Ajane kok yoga-yoga pemuda, yoga-yoga tua ya seneng. Nggih. Yoga-yoga tuwir-tuwir ki ya senengane aja ya sinden. Iya. Ya karena malam hari ada kamu berdua jadi agak tambah begitu. Oh, Tapi- begitunya gimana? Saya ingin mendengarkan Mbak Hani itu ngerayu sampean majulang dengan tembang. Bawa tuh kan, terus barang bawa arep apa pangkur yo kena. Pelok ya. Kangenku tanpa upama apa mingkar-mingkur ya kena bebas. Napa slendro boleh. Oh iya, oh slendro songo Pak Pit. Pocong-pocong. Iya, rungokke iki suarane Mbak Ani Kusuma. Cah Kediri. Tulungagung. Tulungagung sing Kediri Mbak Sasa. Wale, Sasa Pak Kediri, Ibit. Tulungagung. Urung apal marai urung tau moro. Iya. Monggo lek jenengan tindak mriko monggo mampir. Ya. Aku biyen iki nek ning Tulungagung dolanku ning Berjo. Berjo. Ning Unut. Oh, ngono ten pasar to. Ning gone Mbah Raji bakul kopi. Kayak tau roh deh. Kono ku nggon penak-penak. Nano nano. Nyingkar nyingku. Kalah wong bejo kalah rupa menang nasib iki. Wiwitane nyingkar nyingku. Gandeng nopo niku Mbak Hani? Umur batang. Batang. Kaya isih Kok acet. enak ya aku nasibmu mau dadi batang ya lho. Kok ora mbok otopsi diolak-alik ususe. Kok batang toh tipe? Maksudku kakak. Iya kakak kosan. Kowe wani ngambung tangane Hani. Coba piye mau piye. Ambune apa? Telek. Coba piye olehmu ngambung piye mau? Oh nggonku dhewe. Lah. Hani engko rasa mantuk nggih. Mok jak ning ndi? Ah, ngono ning kene wae, cedak kene wae rasa mantuk nggih. Nano. Aku mbemboh engko terus parani terus aku engko mbok cium-cium ngono. Lah ngono ya, Iya. cium-ciume piye no? Ana ding tang, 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 ding. Nah niki lho wong ayan, Pak Bu. Tabane kok malah koyo barongsai. Ketek ogleng lho. Kudune ya bagus dhewe no. Ganteng dewe ala gadul emplekenge salah gadul ganteng dewe jolah prengus dewe lang. Sayang, Apa? mik ceceh. Mbak Ani kuwi jolang kuwi mboke nek ngutang yo ganteng dhewe. Piye jong mbokmu nek ngutang kae? Hah? Ganteng-ganteng dhewe nang pinteng-pinteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe nang pinteng. Pas cilikanmu biyen yo. Biyen. Pas cilik. Iya pas cilik biyen ki aku ganteng. Saiki Saiki jo kenek rudal balistik dadi ngene iki. wis ora iso dirubah meneh ya, Mas. Ora. Kono salahmu ngejak bojomu ya wedinan. Iki Bojo kula ora nyapa-nyapa lho sayang. Masa? Heeh. Ayo jajal ya. Wiwitane Oh, alah, engko terus minggat. Minggat ning ndi omahku Minggat waduh. tembang to. Oh, ya. Nyingkat. Karo Mbak Eni gandrungmu penak endi jo karo iki? Lah Pak Igit. Iki hawane enting iki sitok abote ra karuan. Kaya junjung apa? Kaya njunjung deker. Nyingku
bayangke Jolang duwe bojo kaya Sasang lah omahe rubuh. Rubah wae iki tetanggaku terus do nguwinceng kabeh ning gendeng-gendeng kepen roh polahku. Aja ngono to cintaku, aku ya isin lho lek. Ya ngono kuwi. sayang. Genti Mbak Ani ben nembang terus. Cindingane Pak Pit. None no no. Lingset yen ke Alah, piye? Meh foto apa? Perwedding Pak iki. Apa? per wedding Iki lho sing ning gone ulem-ulem iki lho jenenge apa iki? Prewit. prewed. Iya, Lah nek per wedding ya ngene wae. Ini. Per wedding. Lelampahan kang Aku cara gak merongos nu ganteng lho ya. Cuma kok bentukku ngene. Oh, merongos to. Duduk anu praupane sampean sing kemunduran. Yo gak tresno. Oh ala. Mama bojomu nggawa watu kok. Ora, ya ampun. Ora to? Ora. Ora jam tangan nih. Ndas. Tresno tulus. Ora usah nyawang kono. Ya wis. Alah wong ganteng karo elek nek dadi bojone sing dienggo ya gak raine ya nduk ya. Lah apa ne? Nadyan ningku buk asmara. Kok nggo anteng eram ngene iki lek gawe piye jane? Telek. Dekike kuwi wetengen. Kuwi cilikane ditubres kanggo drei kok. Kok kisutmu? Niki Iki yo- kisut napa dekik? Iki kisut. Terae tuwek. Nggih ngapun. Lah awakmu saiki ayu sok ben wis 20 taun kas yo Lho, bengkong-bengkong. kula lho saged tarik benang di Sak jaman saiki ki nek sing jenenge botok. Apa betul. Botok sing disontek-sontek niku lho botok. Heeh. Oh, tarik benang. Iki ndek iki ditarik malah sak ndasku muntir. Papa, tapi kan ngono kuwi kan ada biaya. Ya enggak apa-apa. Kula nyuwun artone 100 yuta mawon. Ora apa-apa 100 juta kecil creng iki engko. Pundi? Nomormu ndi nomor. Nomor rekening. Paling Listrik, nomor listrik. Nomor listrik. Rekake arep meneh dhuwit mekare lho. Mumbyuk. Awakmu yo roh ae nek aku duwe Mbak Ani, Dalem. ning omahe Jolang yang kemis sore nggo kumpulan Bang Mekar. Lah nggih. Ibu-ibu ke dong lumpuk wong 10 apa wong 11 ke dong apa aja ngene kono. Napa ke? Kae do kumpulan Bang Mekar. Lah kok dong ngomong bareng kaya kur ke ngomong kae. Kae kan mesti enten yel-yele. Oh yel-yele, Bibu Bang Mekar piye yel-yele. Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Iya terus? Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. Kowe kok apal? Apal wong sing ala gayane takok wong busikit yo duwe ngono kok. Alah. Bar ki terus nyanyi Mars PKK bareng ya. Nggih. Heeh. Terus mari kita semua sebagai warga Indonesia kita nyanyikan lagu Mars PKK. Piye nyanyine? Heeh. Nyanyine piye? Korsine poklek. Piye? Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera 10 program pokok PKK sandang pangan gotong-gotongan. Gotong royong. Gandeng ndak sore dienggo nganti Jolang ki apal nggo kumpulan Apal. ibu-ibu ngono kuwi. Apal. Saya Pak Sigit melok kepengin melok persatuan. Enggak. Iya. Heeh. Loh, ora kepengen melok kono ketuane asli. Iya. Ya roh ae. Roh ae. Lagune napa Mbak Ani ku Mas? Berdua sama ini, berdua. Nggih. sama ini sama sapa papa? Ya. Awakmu karo awakmu. Oh. Lestari ya sayang. Lestari. Ya, papa. Ini kesukaan Bu Tantri lho. Oh, Lestari. Lestari. Oh, gitu, Lestari. Kesukaan Napa sing lestari, tak tong gendang to deng, tak tong deng tak to deng, deng tak dong dat dat.
awakmu juk kawur aku kok ora mari-mari to ya. Iya kok. Rasa tresnom kuwi lho. Ngono. Kuwi bojone Julang angger pas umbah-umbah piye Jok kok injek kok jendela nembangi ki ya, Pak? Bojone kula nek sikapem yang penuh berhak. Sikapmu kok sikapem. Lah wong Rembang kok Mas, wong Rembang ya sikapem to. Sikapem Sikapem yang penuh besi dan sayang. Oh, apik bulurah ndek inginane. Bulurah ngendi? Jawane ngono karaoke Pak iki. Karaoke. Bulurah karaoke pripun? Miki anyar. Miki Ya anyar. tapi krana sone iki prepet-prepet dadine kaya ter. Piye? Tes jawane tes ter. Ngoten. Ter. Arnur arkrum nyar-nyir ya dir ngono. Iku jenenge terai ya operatore sing goblok iku. Operatore. Operatore. Lah kok nyanyi sirkar muryar ngono lho dadine. Piye bulurah bensin tumbas malih, Bu? Lah iya. Ayo bacurke lagur. Iya. Mangkatut melak. Katut mike bulurah. Lagu Lestari bersama Mbak Ani Kusuma dan Mbak Sasa Argisna. Yo. Joyo. Sang Dewi katon lamami ambatar mewangi semi arom kembali melati sakrani Ani Kusuma ada Mbak Sasha Penonton sejati manggil lestari untuk tembang suci yang semi sakjero sayangmu menyanyi saratri dadya kembangnya hati mangan kula lemah tawang miteri tanpa wangenan aku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawang Oke. Kene Jo. Pak. Duh. Luar biasa. Jebule, Pak. Swara apik, bocah ayu, jogete penuh penghayatan. Ekspresine iki lho. Heeh. Sopas. Umpama bojoku ngene ngono wis Alah modar kowe. kaya kerupuk cilik terus garing ngono. Garing, heeh.